sinebut pahlawan putri. Sri Uneng Mustika Tuban. Oh, coba suwi-suwi aku ki lalen wonge kok. Mane banyu. Terus minyumane banyu bening terus rampung kok. Kan terusne bawa, Mas. Oh iya. Iso. Ah. Iso. Asik. Wong suarane jembegur ngono kok. Iso. Ayo. Iso. Ya kowe mau padha kowe mau apa-apa? Min min. Kok nek bar bawa tak nyanyekne cantik. Ayo. Wong gulu mau ora ngopo-ngopo terus gatel dadak iki ya. Bar nginum banyu wingi lho. Tok prangkung Bojonegoro. Ngebelo Bebelo Wirat Wao Wirat Moyo Tan Burung Sri Huning Gu ojo ganti lho mbok ganti keguguran Tan Burung Sri Huning Kuku dadi kusumaning bangsa. Wis tak langgame katur, Nduk. Kayak jenengan aja ntar pundi. Ya Allah. Iki jane lanang kabeh lho Mas. Yes. Kok lagi sih? Tapi kan mereka penggemarnya Iqbal. Oh Iqbal. Dengan dirimu Iqbal. Iya, oh iya mereka penggemar Iqbal. Jadi terong makan terong ya. Sekarang kan lagi sekarang lagi usum. Oh lagi usum. Urung waya iki mbok senggak ya ora pas. Engko nek wis kene wis muni lagi mbok senggak HE. Kok gebres ya HE wong ahing kok. Enggak kok kemrungsung. Kat. Oh sik lho. Katresna.
Dicet mas, dicelup nih. Oh dicelup nih, sandal sih? Orang, rambutnya. Rambutnya. Bisa. Ini kan gesernya ngapa mas? Oh gue dalan. Dalan apa? Oh. Bayi, dalan uang, bayi yang bisa lewat aja berangkang untuk kok ini. Iya bayi, kuiki bakal uang ya mas. Wis tadi uang? Siapa? Bayi. Eh? Urung. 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 Lagi calon. Lagi calon uang. Mangga pinarak mbak. Gih. Katresnane